langgeng manik narawata ana Obra banyo kang sumirat kenyaring deca liarat lireki Lati sireng dati Wimbo kakal domre minggit Katiuping maruta wanda sawaran mangambar kungas kebeki madyaning sewakan tandyo Jagat Dewa Bathara Patih Patih Kandhong Sekti Saudara nggonmu ngadhem ngersaning sun padha raharja sapraptamu Patih Patih Kandhong Sekti Amit pasang kaliman tabi tinembing dumi dumawahing tawang tuwang tansah pinanggih kawidadan liring sambikala sowan kula ngadhem ngersani Sunan Prabu Naratigya kula aturaken sembah pabekti kula kunjuk sinuwun yo tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana Patih iki ora Prabu kula pundi saengga jimat paripi mugi andayanana gesang kula Prabu lajeng menika wonten dawuh menapa Prabu monggo isih tumenggung Narakartika apa dene Kartika Sari padha raharja sapraptamu Tarsa pinanggih kawidadan sowan kula ngadhep ngersanipun Sinuwun Prabu Naratigya. Patih wonten dawuh. Aja kaget kowe tak timbali ana ngersani sun. Merga iki ana bab wigati sing kudu tak andharake marang kowe Patih lan kabeh wae. Iki Prabu. Wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi? Ingkang Patih pun kandhong sekti cumadung dawuh Prabu. Patih wonten dawuh. Marmane dina iki kowe tak caketake marata gage sawangan kananing panjenenganing sun Nalendra ing Karangwati Prabu Naratigya persasat derajat pangkat sundha langit kesugihan ra bakal ana sing ngungkuli ora ana sing bisa nandhingi bandhaku ya seprapat jagat nanging wedine nggon kula ngadhampar keprabaning negaraku Karawati kene kaya isih godha rasane negaraku kaya isih suwung para nayaka lan kawula padha bosah baseh padha kaya ora jenak mapan ana ing negaraku kene Patih. Mula Patih golek ana apa to sebabe dene kaya mangkene rasa sing tak rasake. Menawi paduka ndamu babagan anggen paduka nggadhahi raos ingkang ngaten menika. Menawi saking pamanggihipun Patih Kandhong Sekti menika sedanten krana inggih negari Karangwati menika tasih kirang nayaka praja. Amargi menika lak negari anyar. Nembe seminggu niki madhep negari.
Kasih kirang nalika praja ingkang ngembat tata rakiting praja saha para wadyabala. Satemah para wadyabala saha kawula negari Karangwadi menika sami bosah basih sami rica awit saking kirangipun Nayaka lan Pamuk negari Karangwadi menika sinuwun. Menika saking pamanggihipun Patih Kantong Sekti. Apa pancen mangkono Patih? Jroning 7 dina kepungkur aku ngimpi to. Mbuh ngimpi. Ngimpi napa? Napa ngimpi sing kados biasane nika ora? Dudu. Aku ngimpi dene Kang Kababar Kawursita jroning pasumpenan. Aku ngimpi adalah ana sak dhuwuring prau. Napa nembe kanu tamasya. Napa ajeng mancing? Dudu. Banjur lakone prau saya manengah genah entuk tuna niku. Ana bakang nempuh marang prau sing ndadehi aku lan prau kuwi mau tiba nang sak tengahing samudra. Waduh. Waduh iki. Kamangka panjenenganipun mboten saged nglangi. Yo. Pancen mangkono iya. Sabanjure ora suwe ana pawongan kang nulungi marang jeneng ingsun. Pawongan kuwi mau ngaku yen to pamonging para Pandhawa sing jejuluk Semar Badranaya Patih Kantong Sekti. Andra ingkang puspita rum kasiring samira nomre sekar kaduh ko ngas kandanyo maweh raras retnaning griya menawi miturut pun abdi kepatihan ngimpi menika wonten 3 perkawis. Ana 3 teh. Inggih. Inggih menika Titioni Titilaras Titioni Gondayani Puspa Tajem. Wondene impen ingkang badhe kababar menika ingkang sinebut ngimpi Puspa Tajem ya. Ngimpenku ngancik wanciku ya wanci Puspa Tajem bladalah. Lah menawi mekaten panjenengan benjang numpak prau terus kelelep menawi dados kasunyatan mekaten ora menapa ingkang dados impenipun Jenggaka Prabu menika mboten dangu malih bakal dados kasunyatan siun siga-sigan permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka Nalendra mbok marang sing sangka triku mulung katriku mulung mangrembahing wadya kurada kura reka giri Patih
Yen pancen mengkono apa kowe mangerti ana ngendi papan dununge Semar Badranaya? Yen kowe ngerti ana ngendi papan dununge Semar Badranaya ing dina iki mengko kowe lan sawadyabala negara Karangwadi kene nguruk sing dadi papan dununge Semar Badranaya. Boyong Semar Badranaya ning negaraku kene teh. Iki sinuwun. Saderengipun ngrembak babagan papan dunungipun Semar Badranaya. Kula badhe matur sekedhik kepiye teh? Kowe arep matur apa? Semar Badranaya niku pamonging para Pandhawa. Lah Pandhawa menika satria cacah gangsal ingkang dipun kusiri dening Ratu Dwarawati Prabu Kresna. Lah Prabu Kresna menika titising Bathara Wisnu. Titis Bathara Wisnu teh. Nggih. Menawi panjenengan sinuwun Prabu Narayaksa ajeng boyong Semar Badranaya mesti kemawon Ratu Dwarawati Prabu Kresna lan para Pandhawa boten narimaken. Sebab Semar menika sampun dados pamonging para Pandhawa sinuwun. Prabu Kresna lan para Pandhawa. Iki aku ora wedi. Aku ora bakal mundur. Iki wis dadi panjawa bakal boyong Semaring negaraku. Yen pancen Pandhawa lan Prabu Kresna ora narimakake, yen mengko kowe patih kantong sepi ora bisa nandingi kekuatane matur marang ingsun. Aku sing bakal maju ngadepi kekuatane Pandhawa lan Prabu Kresna teh. Yen perlu negara Dwarawati apa dene negara Ngamarta bakal tak bedah. Bakal tak dadekke Karangabang patih patih kantong seti. Menawi kowe ingkang dados kekajahan sinuwun Prabu Narayaksa kula namung sendika dawuh. Lajeng samenika menapa ingkang dados dawuhipun Koko Prabu? Patih ana ngendi papan dununge Semar Badranaya? Nggih. Papan dunungipun Semar Badranaya inggih menika wonten ing Padukuhan Karangkadempel inggih wonten ing Klampis Ireng sinuwun. Padukuhan Karangkadempel nggih. Yen mengkono ora sah dadak kesuwen. Ora sah dadak kesuwen kowe wae Patih Sawegana Wadyabala supaya ngluru kono Karangkadempel. Kiren boyong Semar Badranaya ingsun medya kundur kedaton bali ana negara Karangwati kene kowe kudu wis oleh gawe teh. Lho niki ngestaken dawuh Diaji. Nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik tumenggung Kartikasari apa dene tumenggung Nalakartika. Wonten dawuh sinuwun, wonten dawuh sinuwun. Tono lakone Patih kantong seti supaya nglumpukake Wadyabala nyawegake Wadyabala. Nguruk Karangkadempel lho niki sendika ngestaken dawuh lho niki sendika ngestaken dawuh sinuwun. Sing ati-ati tumenggung Nalakartika apa dene tumenggung Kartikasari. Purna gatining parangkilan. Sanatarsa kundur kedaton jlok saking dampar kinepit gambaran gading kadharaken sangyaning purung panjati manggung ketanggung Jaka paloro-loro. Ingkang sami hampir luparan keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun katinron kaya tansah sesanti kamulyane. Kumalareng pemayu
sawise ana kundur kedaton sirigeg semanten ganti kocapo ingkang medal jaya pati kantong sekti ingkang ngawi sang yaning para wadyabala akarya kaget kang sama mulat solanya pating bleber pating budaka tirta budakaning daratan Katri kumulung mangrempak Puruto koreka kiri Nananggono kawe gelar Oh Ingkang abdi pun titya Kala Reza Yaksa Sumadung dawuh ati ingkang abdipun tumenggung Gutama nyauki nyadong dawuh yo padha menawa sawetara dhisik bala babarke apa sing dadi rembug pasakan iki mau inggih Sirun Prabu Naraditya paring pangandikan yen to kowe sakwadya balamu aku sakwadya balaku kinen urung ana ing Karang Kadempel kinen boyong Semar Badranaya sadyane boyong Semar Badranaya kuwi bakal didadekake pamana negara Karangwadi kene inggih lajeng keparangipun kados pundi Gusti Patih ora usah dadak perlu kesuwen ora usah dadak kesuwen padha mangkata ning Karang Kadempel ngluruh Karang Kadempel mengko yen to ditrenggalani karo Pandhawa apa dene anak-anake Pandhawa dundurke yen perlu bisa dipateni dibedah negarane Ngamarta inggih ngestuaken dawuh monggo yen ketemu Semar kowe kudu mboyong kudu mbondo nanging ora kena tekaning pati oh berarti tahanan hidup yo kaya ngono kuwi ora usah dadak kesuwen kowe wae padha budal mangkato ning Karang Kadempel lho nggih ngestuaken dawuh lajeng bidal kula enjang menapa mesa tekon meneh kuwi lajeng bidal kula dinten menapa ora ketang cala lintang sambung obor budal dina iki mangkat dina iki lho inggih ngestuaken dawuh sinuwun
Apakah prangguling mungsuh Bapak bawannya bentar Bapak kanenga loko Radalah durung sangon kula maku kedadahi ana satriya ingkang nyegat lawan akuku Sawadyabala Sapa Gus Antasena putra Jodipati putra Raden Werkudara Raden Antasena ladalah sumingkir aja nyegat kelawan lakuku rantak-rantak barisanmu arep menyang ngendimu yen mung arep gawe rusak ngobawa banyu bening ora bakal sumingkir Antasena saka ngarepanmu keparat babu aku bakal menyang Arang Kadempel bakal mboyong sing jenenge Semar Badranaya kowe sumingkira aja nyegat kelawan lakuku Sawadyabala gelem sumingkir yen wis entek budine Antasena babu areng apa kowe ora minggat saka ngarepku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapteng Lalis mbuh kowe sapa jenengmu Sopo iki mabur muduna cekel nek iso. Idian. Idian. Mati ngono.
iki tunggale sing ngundurke Wadyabala ya. Sapa Gus? Gatotkaca. Raden Gatotkaca. Gatotkaca ya. Bali takon kowe sapa? Takon karo aku. Aku Ditya sapa ya, Pak? Wes ganti meneh jenengku kae kok. Ditya Kalabimanyu. Ditya Kalabimanyu kaya adhiku. Ora masalah yo. Gelem sumingkir apa ora? Aku ora duwe perlu karo kowe, aku duwe perlu karo Semar Badranaya. Yen kowe ora gelem sumingkir malah tak katutke dosamu, katutno dosaku. Padha kalamu suarane anak Pandhawa. Yen pancen Wadyabala ora kuat nandhingi kridane anak-anak Pandhawa. Sangane iki patih kantong sekti.
Mutian. Ayo. Dadi ana regecal kaya mangkene iki Jlamrong kula inggih mboten mangertos Kakang Mas. Halo. Halo ndasmu ya lu. Karo bapakne ulah halo. Awe musuh atos e, Pak. Nek sing tumenggung-tumenggung ecek. Musuh karo pati gak iso aku. Gak iso aku, Pak. Ora iso piye kalah nek gak iso aku musuh karo patihe kae. Sopo patihe? Pate Kantong Sekti. Sopo? Pate Kantong Sekti. Kados Doraemon Kakang Mas. Janaka ngerti Doraemon barang. Tontonan kula jeng. Wah, Mundura. Kakang-kakang wedok kon mundur. Ben aku dhewe sing madhoke karo pate kae. Kersa ya ngono. Minggat ra ono ngabari ora WA. Ora ngabari. Wah, ora tau rawuh ning Amarta meneh. Nek ana kaya ngene iki rada bingung kabeh. Wah, Kresna macem-macem senengane. Kowe iki gawe mikir. Oh iya, Ding. Maju, Pak. Yo. Kowe sewa aku sih. Jenengan rumiyin mboten napa-napa Kakang Mas Kah. Kowe sewa. Kowe sewa. Ayo, Ding meneh Pandhawa. Ayo, nih Kakang nih. Ayo. Ayo. Pripun Kakang Mas? Ampuh. Wah. Kepiye iki?
kanane Pendho karo Ngamarta dadi kaya ngene. Iki aku kudu kepiye? Criteng kakangku ya ora tau tawu meneh. Wah. Awake Pandhawa kudu kepiye Jlamprong? Wah, matur karo barep kakangku.
Gara-garane kok beda karo adate, Gong. Apa spektakuler je iki ngene iki. Lagi kanggo pisan lho iki. Pindho karo iki. Apa ora spektakuler banget nek ngono kuwi. Iya, iki alhamdulillah Gong gara-gara. Heeh, gara-gara. Soan ana ngendi kok Ngene iki sowan ning Kelurahan Wiragunan Kecamatane Mergansan. Nah, kuwi ket mau wis acara terus ya Gong ya. Heeh mau ana sing joget-joget. Terus ana sing apa jenenge? Ana sing jajan barang terus ana sing ana sing apa jenenge? Ana sing keturon barang nggih. Iya kok lenggah-lenggah iki mengko sik Gong. Heeh. Ujube apa iki Gong ujube? Ujube iki. Waduh. Wayangan. Udu kuwi. Akeh ana perpustakaan dudu. Tak kira anu spanduk ora ana spanduke kok. Ujube apa Gong digoleki sik Gong? Heeh iki lagi tak goleki. Ujube apa rek? Ampun, Petro ki tekon kowe kok malah tekon aku. Iki ujube iki merayakan hari ulang tahun saya. Ora Gong, ora wis wingi kowe kok. Ya. Alah kacek sedina kowe kok ngono kok. Kacek sedina. Monggo Kang badhe maringi kado. Mboten apa-apa kula. Seneng kok kula nek angsal kado. Iya. Karang yo kadone mah wayangan, Truk. Heeh. Ora apa-apa. Iki karo kanca-kanca sing beda. Beda kepiye Gong? Kuwi lho. Mbok Mang Sinawang iki lho. Iki kanca-kancane iki saka apa jenenge paguyuban dalang muda lho iki. Iki kabeh semene iki dalang kabeh. Iki sing ngempul kuwi dalang kerusuhan. Kuwi wingi tenan kuwi. Kuwi saking wingi iki bar mang nang omahe kok omahe terus banjir lho. Karang saking wingite kok kose karo nilai apa jenenge request to. Dake. Heeh, iki acara gayeng kaya mangkene iki Piye Gong? iki mujudake kerukunan lho ngene iki. Heeh, iso ngadani acara gedhe gayeng ira jamak kaya ngene. Heeh. Iki mujudake kerukunane para warga masyarakat Wiragunan kene. Iya. Sengkut gumregut gotong royong kuwi. Iya, Gong apik kene yo muga-muga tansah guyub rukun, tansaya maju. amin. Iya kene yo kowe iki iso kaya ngono kuwi Gong. Maca padhake. Iso saiki gadang iki wis apa jenenge? Oh, aku ki wingi dipeseni Pesene karo sapa? karo catering Tenan Gong karo Om Heru. Om Heru. Heeh. Om manggo amle om lali aku Om. Iya, ngenteni dhewe amene. Oh, iki karo tak kok iki sindar-sindar iki aku rada asing to, Truk iki, Truk. Rada asing Kowe iki rada apa jenenge? Isih enom-enom iki lho. Urung kenal aku kuwi, Truk. Oh iya kenalan sik nek durung kenal. Heeh. Saka sing kene pojok kene dhewe iki. Ketoke galak banget nek iki. Sugeng siang, Mbak. Nggih, sugeng siang Mas Gading. Lho kok pun kenal kali kula. Oh, nggih. Iki gimik panggung iki. Nggih, ya. Baleni. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu Mas Petro. Sugeng siang, Mas. Oh, ya deh sugeng Nggih. siang. Kulino bengi kok ya. Karang ya ora apa-apa. Wong iki kedunungan ino lali salah lemen mati. Iya, oh. Apa jenenge mau tekan ngendi lek aku tekon ki? Ayo tekan kowe. Sugeng siang, heeh. Nggih, sugeng siang Mas Petro. Namanya siapa? Namanya? Iya. Enggak tahu. Loh. Siapa? Kamu Ayo. itu siapa namanya?
Namanya Katon. Katon. Iya. Katone mbeyane. Sanes. Oh, kuwi to. Tapi dalem saking pundi, Mbak Katon? Saking Kulon Progo. Kulon Progo. Nggih. Kilen Pragu. Wesprok. Wesprok. Nggih. Oh, Gong. Wingi ra sida dadi bakwan kawi to, Mas? Ra sida dadi bakwan kawi. Oh, biajiret iki, Truk. Apa? Aku wingi iki rak mau bengi iki latihan. Oh. Aku lagi penak-penak madang, Truk. Tenan nganggo ayam chicken. Ayam chicken ki apa? Kowe lho pitik sing diglepung iki. Chicken ki basa Inggris ayam. Dadi kowe nek muni ayam chicken ki kleru. Lah terus sing bener apa? Ayam kripsi. Crispy truk, crispy. Heeh, kuwi crispy. Heeh, lah aku lagi manu. Lah kok disikep karo kancaku. Kamu kok sing nyikep aku gede-gede. Lah aku lak ora soba to. Pasrah terus aku ditaleni ning uwit. Do sia-sia tenan nek karo aku ki. Kaya maling lho aku ki. Oh, terus Lah terus di anu aku gebyur banyu terus dinaik glepung sirahku dileleti ndok. Kamu kok ndoke ndok bosok. Dibumbone bareng sarat goreng aku. Wah. Songsara aku sampunan ping 16 aku mau bengi pisan. Mumet sirahku pisan. Tapi dalam mau saking Wesprok nggih, Kulon Progo nggih, Mbak. Tasih sekolah napa mboten? Tesih. Tasih teng pundi? Kuliah. Kuliah teng pundi, Mbak? Wonten Yogyakarta. Oh, nggih. Nggih. Anu apa jenenge pun gadah garwa dereng. Dereng. Tesih single niki. Oh, terus single. Nggih. Ana sing ra dianggep apa iki kok muni tesih single iki? Sing ra dianggep iki mulih wae. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Mbak Katon nggih. Ah niki sakniki pesene Om Heru meneh. apa pesene Gong? Iki Bu Lurah katuran minggah wonten ing pepanggungan. Heeh to? Iya, ya. Ora ketang sekedhik kok to Gong to? Heeh. Apa jenenge? Paring pangandikan. Iya. Ora ketang sekedhik paring pangandikan ning dhuwur pepanggungan kene iki ya Truk ya. Heeh, monggo Bu Lurah katuran minggah panggung. Kanca-kanca sepote kanca-kanca.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes. Kena dienggo istirahat. Heeh. Iki mau aku entuk WhatsApp. WhatsApp saka Mas Agus. Mas Agus ki sapa? Streaming. Nah, iki. Mas Gading lagunya manut lho. Saweran 300.000. Wah, matur sembah nuwun saking Mbak Linda Singapura. 300.000 masuk kas. Oh, kas iki pokoke kok 300 iki. Kas. Kasih sapa ning kok? Wis tak gawane sik mengko sesuk aduh. Apa-apa. Iya. Lagune arep apa, Gong? Lagune sing gayang-gayang no. Lewong. Nggih lewong mengirin pas ngen penutupan mengkir lewong. Saniki sing kira-kira gayeng tur ya gayeng. Aku kok kepengin anu ya, Truk. Apa? Rengu-rengu. Rengu. Heeh, rengu kuwi. Mbak Katon iki sing nyekar iki. Rengu saged mboten? Saged nggih saged, pun saged. Oh, dereng saged. Saged. Dereng saged. Jare dereng saged apa saged? Apa naget? Ya iki berarti diganti sing jajare Mbak Yesa pripun? Pripun, Mbak? Ampun gumujeng. Ampun gumujeng. Oh ya wis. Ganti wae nek no. Ganti podang kuning. Podang kuning Kang. Heeh. Podang kuning nang jumeneng kuduan. Ya. Wah, kae. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo Mbak Laras. Di jumeneng nekar kanu apa jenenge podang kuning. Nggih. Siap mboten Mbak Laras? Nggih, Mas Dalang. Siap. Wah, iya. Nggih. Jumeneng Mbak Laras sepoti disepoti no nek jumeneng ngene iki. Ayo. Dulit. Apik kok ora apa-apa. Inovasi baru ngene iki. Arep garapan kok. Garapan nggih. Mas Dalang. Podang kuning nggih, Mbak, menangkani pamurten saking Mbak Linda Singapura. Langsungan napa mawi bawa? Langsungan. Langsung mawon mboten napa-napa. Nah. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.